Wus tungkap wahyaning mangsa kala dhumateng kodrat panguwasing Gusti kang murding dumadi. Ing nalika semono wonten titahing Gusti kang asifat jalu mewah wanita ingkang samedya anetepi jejere gesang. Ngancik alamat ya mestuti godheken para pujangga ingkang dahat pinundi-undi sarta angleluri Laksidareja nulan edi endahing budaya luhung. Budaya teges budi lan daya ingkang tuwuh saking oseking manah. Lahta menika risang pinanganten kakung kang sampun jengkar saking sasana palreman. Risang pinanganten kakung ingkang selisih Nak Mas Bagus Arman Wijaya Santoso, putra saking Bapa Jaga Santoso dalah Ibu Wiwi Diah Indrape ingkang mijil saking Laladan Saujajar Kecamatan Kedung Kandang Kitha Malang. Lampaira risang pinanganten kakung lengkeh-lengkeh pindha sardula rupa. Pengantin putri jalan pelan-pelan ke depan, diikuti yang membawa kembar mayang dan berhenti di pintu masuk untuk acara sinduran. Lata menika risang pinanganten kakung kang selisih Nak Mas Bagus Arman Wijaya Santoso, putra saking Bapa Santoso dalah Ibu Diah Indra P ingkang mijil saking Laladan Saujajar Kecamatan Kitha Malang. Lampaira risang pinanganten kakung lengkeh-lengkeh pindha sardula rupa. Sak pecak mangu, sak pecak kendel kadosa wonten manahipun pinanganten kakung wage-wage enggal priwana, age-age enggal teka supadosa enggal-enggal sinandingan kalingan sang putri Prameswari inggih menika Nimas Ayu Safira Laswargi, putri saking Bapak Sugito dalah Ibu Jurnih. Monggo Bapak kita lahta menika risang pinanganten putri ingkang sampun jengkar saking Wisma Busana. Busananira pinanganten putri patring Gobiar Sumara Tamemba. Lahta menika risang pinanganten putri ingkang sampun jumeneng satata ngeraras angrantu rawing pinanganten kakung. Monggo penganten putra jalan pelan-pelan. Lahta menika para kadang saking pinanganten sarenggut badhe anindakaken adicara liru Sekar Mayang. Silang Sekar Mayang ingkang sampun rinakit dening para pujangga wonten tanah Jawi. Satu-satu Mas, satu-satu. Masnya dulu ke depan, sampean sini. Silang, ayo maju. Ditukar. Ya, kembali ke tempat, kembali ke semula, tempat semula. Masnya. Lahta menika Sekar Mayang kang sampun rinakit dening para pujangga wonten tanah Jawi. Wit agung nggih pangpapat minangka lambang dulur sekawan gangsal pancer. Woh surya loro cacah minangka lambang srengeng lan rembulan. Semian daru pilat godhong muru membi bintang lintang minangka kembang oyote bayu. Salajengipun kapandu dening Ibu Pangrang Busana Tata Rias Arsi Salon pinanganten sarimbit badhe anindakaken adicara balangan. Nggih menika maju dikit. Maju dikit Mas, cek teko lek balang cek ora kliru maratuwane sing dibalang ya. Mundur dikit ya. Lajeng menika adicara balangan. Pinanganten kakung ngembalang sadak kang dipunwales kalian gantal dening pinanganten putri. Sadak utawi gantal kadamel saking ujungan sedah. Lumah lan kurepe padha rupane nangin yen diligit padha rasane.
Adicara ambalang sadak kang dipun wales kalian gantal sampun paripurna. Salajengipun kapandhu dening Ibu Pangrambusana Tataris Arsi Salon kang mijil saking laladan Bulu Lawang pinanganten saripun andhedhakaken adicara Jawat Asta inggih menika pinanganten putri Jawat Asta dumateng pinanganten kakung minangka pratandha paring pangrumataning atas rawuhing pinanganten kakung dalah keluarga. Adicara Jawat Asta sampun paripurna kalajengaken kapandhu dening Ibu Pangrambusana Tataris Arsi Salon pinanganten kakung andhedhakaken adicara midak tigan. Tigan kapidak dening suku tengen pinanganten kakung. Lata menika adicara midak tigan kapidak dening suku tengen pinanganten kakung. Pecah putih raga kuning sukma. Salajengipun dipun wasuh kalian pinanganten putih kanthi daya sekar staman. Pecahing tigan minangka lambang babaring wiji. Mugi-mugi pinanganten sarimbet andhedhakaken lampahing mahdianing bebrayan agung enggal-enggal pinaringan welasing Gusti ingkang arupi momongan ingkang dipun gulawentah sesarengan kanthi kebak tali katresnan jati. Paripurna anggenipun andhakaken adicara midak tigan kalajengaken kapandhu dening Ibu Pangrambusana Tataris Arsi Salon pinanganten sarimbet andhakaken adicara nggih menika adicara junjung derajat. Nggih menika pinanganten kakung jumenengaken pinanganten putri ateges junjung derajatipun pinanganten putri. Mugi-mugi derajatipun pinanganten putri anggenipun dados sisianipun Nak Mas Bagus Arman Wijaya Santoso sageta langgeng ngantos kaken-kaken lan ninen-ninen ateges langgeng selami lamiya. Lato menika adicara junjung derajat sampun paripurna salajengipun kapandhu dening Ibu Pangrambusana Tataris Arsi Salon pinanganten sarimbet badhe andhakaken adicara salajengipun. Alon-alon lampahipun Kanjeng Rama anggenipun boyong pinanganten sarimbet pinuju ing dampar kencana minangka pratandha Kanjeng Rama tansah paring tuladha mring putra kekalih bilih anggenipun nglampahi mahdianing bebrayan agung punika kedah ati-ati lan waspada supados tansah pikantuk pitulungan dalah pitedah-pitedah saking Gusti Kang Maha Agung. Keluarga saking pinanganten kakung monggo nderekaken lampahipun pinanganten kakung. Keluarga Bapak Joko saking saujajar monggo nderekaken lampahipun pinanganten kakung lan dipun aturi pinarak wonten palenggan ingkang sampun sumadya. Lata menika adicara sindur kinayah. Kanjeng Rama mapan wonten ngajeng laku minangka pratandha Kanjeng Rama tansah paring tuladha mring putra kekalih ing ngarsa sung tuladha. Kanjeng Rama tansah paring tuladha mring putra kekalih pramila Kanjeng Rama mapan wonten ngajenge laku. Dene punapa pinanganten sarimbit mapan wonten tengahing laku minangka pratandha kan pinanganten sarimbit tansah nderekaken nyengkuyung napa ingkang dados titahipun Kanjeng Rama ing madya bangun karsa.
Dene punapa Kanjeng Ibu mapan wonten petiting lagu. Minangka pratandha bilih Kanjeng Ibu tansah nderekan nyengguyung kanthi donga-donga anteping kalbu rinten kelawan dalu. Nggih menika Tut Wuri Handayani ingkang sampun kasrat dening Bapa Pendidikan Indonesia nggih menika Bapak Ki Hajar Dewantara ingkang ing ngarsa Sung Tulodo ing madya bangun karsa Tut Wuri Handayani. Waktu menika ingkang sampun kalapan dening keluarga Bapak Sugito ingkang paring tulodo mring putra kekalih anggenipun nglampahi madyaning bebrayan agung punika kedah ati-ati lan waspada mila Kanjeng Rama mapan wonten ngajenge lagu dalah pinanganten saribit mapan wonten tengahing lagu minangka pratandha pinanganten saribit tansah nderekan nyengguyung napa ingkang dados pitidhahipun Kanjeng Rama. Dene punapa Kanjeng Ibu mapan wonten peting lagu minangka pratandha bilih Kanjeng Ibu tansah nderekan nyengguyung kanthi donga-donga teping kalbu rinten kelawan dalu ingkang kasrat sampun Ki Hajar Dewantara nggih menika kanthi sair Tut Wuri Handayani. Lata menika Kanjeng Rama Bapak Sugito kadherekaken pinanganten saribit dalah Kanjeng Ibu saha para kadang ingkang ngasta Sekar Mayang sampun dumugi ing dampar kencana. Pramila adicara salajengipun badhe kapandhu dening Ibu Pangrambusana nggih menika tata rias Arsi Salon ingkang mijil saking Laladan Bulu Lawang Kabupaten Malang. Adicara salajengipun nggih menika adicara timbang pangkon. Wus ndungkap ing titi laksana salajengipun pinanganten kakung enggal-enggal jumeneng ngasta tilam lampus kang isi wos kapura Jawa. Kedus Palawija Pancawarna mewah harta receh kasutek ing panggon ingkang garwa katadhah katampi mawi sindur ingkang warni repta. Ndungkap adicara salajengipun nggih menika adicara dolangan ingkang kaping 2 mertandhakake tekaning jodho. Mugi-mugi pinanganten sarembut anggenipun nglampahi jejedohan tansah pinaringan rahayu wilujeng selami lamiya mboten wonten alangan satunggal punapa. Amin amin ya rabbal alamin. Adicara Dahar Wali Mayodharek Dimas sampun paripurna salajengipun kapandhu dening Ibu Pangrambusana tata rias Arsi Salon ingkang mijil saking Laladan Bulu Lawang Kabupaten Malang. Pinanganten sariwit badhe andhitaken adicara salajengipun. Musik. Adicara ngunjuk toya wening utawi tirta wening tirta ya banyu wening ateges resik utawi werdine Gusti ingkang Maha Ening. Mugi-mugi pinanganten saribit anggenipun nglampahi madyaning bebrayan agung tansah pikantuk werdining Gusti ingkang Maha Ening karupi pitulungan utawi pitedah-pitedah saengga anggenipun nglampahi madyaning bebrayan agung tansah pinaringan rahayu wilujeng tebya ing sambikala. Matur salajengipun adicara mapak besan. Sadèrèngipun adicara sungkeman nggih menika adicara mapak besan. Pramila Bapak Sugito dalah Ibu dipun aturi mandhap rumiyin nanggelaken sedaya atribut ingkang arupi pangkat utawi jabatan mila ingkang wonten namung antawising tiyang supuh kelawan yoga.
salajengipun pinanten sarimbit pinuju Kanjeng Rama nggih menika Bapak Sugito dalah Kanjeng Ibu nggih menika Bapak Jumi badhe anitaken adicara sungkeman Nak Mas Bagus Arman Wijaya Santosa sungkem dumateng panjenenganipun Kanjeng Rama dalah Nimas Ayu Safira Laswargi sungkem dumateng Kanjeng Ibu. Duh Kanjeng Ibu, minangka pepunden kula. Sawulan sedasa dinten kula wonten guwa garbanipun Kanjeng Ibu ngantos lair dumugi ing dewasa. Kula dereng saged ngremenaken manah panjenengan Kanjeng Ibu nanging wedal sapunika kula bodhe nyuwun pangestu panjenengan. Kula badhe miwiti madyaning bebrayan agung Kanjeng Ibu. Iya nggih anakku pangestu tak tumurah liwat pendongan Ibu ya nggih tampan sing ati-ati momong keluargamu. Duh Kanjeng Rama ingkang ngukir jiwa raga kula Kanjeng Rama. Ngantos wekdal sapunika dereng saged kula angremenaken manah panjenengan dalah Ibu nanging Kanjeng Rama kula nyuwun pangestu panjenengan bilih wekdal punika kula badhe amiwiti madyaning bebrayan agung Kanjeng Rama. Mila nyuwun donga pangestu Kanjeng Rama dalah Ibu. Iya nggih aku pangestu tak tampa liwat kundungane Rama dalah Ibu ya nggih tampanen sing ati-ati momong keluargamu.